Itu Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli yawmin minal awani muqaddarini ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in min khalihim wal anbiya wal mursalin wal malaikati wal wa jami'i tabi'in wa tabi'in wa tabi'in wa tasanna min dini min ulama'i wa 'amilin wa syahidin wa salihin wa musannifin wa muhaddithin wa 'ulama'i mujtahidin khususan min Nabi Hanifah wa min Malik wa Imam Syafi'i wa min Hanbali wa Imam Abi Hasan wa Syari wa min Abi Hasan wa Bukhari wa min Al-Ghazali wa min Al-Jurri wa min Jami'il Awliya wa min Syaikhil Qadir wa Jilal wa Tuhan wa min Syaikhil Hasan Asyadi wa min Sawali Samafi wa min Syaikhulihim wa min Syaikhina wa min Syaikhina Syaikhina Sa'ad wa min Dalatin wa min Dalatin wa azwajihim wa waladihim wa dhurriyyatihim wa usulihim wa jami'an abadina wa unatina wa jaddina wa jaddatina wa ahamina wa ahamina wa khalina wa khalatina wa usulina wa unsana wa jami'an muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal mu'minat wa nakhusu khususan ila jami'i man hadara fi majlisina hadha jama'a sallallahu alaihi wa nakhusu jami'i khalifah muslimina sekalian kita akan nadal kalam dan susah mungkin diberi sehat diberi hikmah wa nakhusu jami'i khalifah muslimina fi Gaza fi Palestina fi Suriah fi Yaman fi Iran fi Sudan wa fi Aceh wa fi Sumatera Utara wa fi Sumatera Barat wa fi kulli makan wa zaman al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa madana bi asrabihi wa ala alaina min barakatihi fid dharain min ya rabbal alamin. Faslun ayat faslun utawi iku siji fasal. Wa sholatul jamaati utawi sholat jamaah iku sunnatun muakkadatun hukume sunnah muakkadah. Wa 'alal ma'mumi lan wajib iku wajib ing atase makmum ayang wiya utawi yen to niat sapa makmum al-iktimama ing dadi makmum utawa manut dunal imami ora wajib niat kangge imam. Terima kasih. Para bapak para ibu kalau ben kita sampun ngaos babagan masalah waktu-waktu sholat atau waktu-waktu sing makruh dinggo sholat. Waktu-waktu sing makruh dinggo sholat, enten sing ngarani makruh tahrim haram, enten sing namung makruh tanzih biasa. Ya, nah saniki kita ngaos babagan masalah sholat jamaah. Oh niki insyaallah pas nih. Sekedap malih
kita iki kan tenggene wulan Jumadil akhir sakniki lho nggih, Jumadil akhir. Sekedhap malih wulan apa? Rajab. Bulan Rajab. Nah, ten wulan Rajab niku enten peristiwa besar. Sing diperingati dadi salah satu peringatan hari besar Islam. Gini menapa? Isra Mi'raj. Sing peristiwa Isra Mi'raj niku salah satu pesannya gini ku beto perintah sholat 5 waktu. Nah, ini pas babagan masalah sholat jamaah ugi. Mangke dipirsani kalender piyambak nggih. Nek boten salah kula dipingin ningali niku pas Ahad. Tanggal 21 salah. Berarti malam Rejab itu Sabtu malam Ahad. Tapi mangke dipirsani malih kalender. Utawa keputusan pemerintah mangke tanggal 1 Rejab itu. Karena nopo? Karena dalu malam 1 Rejab, malam niku niku termasuk satu di antara 5 malam sing nek dienggo donga, dongane mustajab. Dongane mandi. Khamsulayalin la turaddu fihinna da'wah. Ana 5 wengi sing nek dienggo donga boten mungkin ditolak alias mustajab. Gini menapa awalu lailatin min Rajab, malam tanggal 1 Rajab. Wa lailatun nisfi min Sya'ban, kali nomor 2 malam nisfu Sya'ban. Wa lailatul Jum'ah nomor 3 sing biasa kita lakoni niku Kamis malam Jumat. Biasanya rutinan, rasanya nggih. Dungane sing tenanan Pak, yasinan tahlilan. Regi niku mboten sembarang malam, niku malam mustajab itu. Terus nomor 2 Lailat wa Lailatul Fitri, malam Idul Fitri. Lajeng sing nomor gangsal Lailatul Nahar. Niku malam Idul Adha. Niku gangsal wengi nek bengi niku digundunga niku dijamin mustajab. Sing jamin boten kula, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugi Rejab niku termasuk bulan istimewa. Salah satu bulan istimewa. Mergo bulan istimewa ten Quran niku enten arba'atun hurum. Ada 4 bulan sing dihormati, sing dimulyakni. Salah sijine Rajab. Rajab, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, plus apa badulnya? Muharram. Niku 4 bulan sing dimulyakne. 4 bulan sing dimulyakne. Lah, salat jamaah niki langsung ke salat jamaah. Salat jamaah niki gini ku salat sing dilakoni bareng enten imam, enten makmum. Berarti minimal yang pinten? Minimal yang kali siji dari imam, siji dari makmum. Sholatul rajuli ma'a rajuli azka min sholatihi wahda. Sholati wong siji karo wong siji berarti imam karo makmum jamaah wong loro tok. Niku luwe apik timbang min sholatihi wahda, timbang sholat ijen. Wa sholatul rajuli ma'ar rajulaini, sholate wong siji imam karo makmume loro niku luwe apik timbang sholate wong lanang siji karo wong lanang siji. Berarti nek makmume loro luwe apik timbang makmum siji. Wa ma'aktsara uhibbu ila. Nek luwe akeh berarti luwe disenengi, luwe apik mungguhe Allah. Luwe akeh makmume, luwe akeh jamaah, berarti luwe akeh ganjaran salat jamaah. Lah sakniki hukume nopo? Hukume salat jamaah.
Salat jamaah iki enten salat jamaah sing dilakoni kangge salat fardu 5 waktu. Kaya niki wau salat isya jamaah. Wau maghrib jamaah nggih. Terus ngasar, zuhur, subuh. Enten jamaah. Enten salat jamaah dienggo salat sunnah. Enten salat sunnah sing jamaah. Salat apa? Salat sunnah sing jamaah, biasanya jamaah. Tarawih. Terus apa witir Ramadan. Gandengan iki terus salat grahono. Salat sing nganggo lambi anyar. Riyoyo. Idul Fitri, Idul Adha kali bisnis niku kan salat-salat sunnah sing diperintahne disyariatne kangge jamaah. Berarti enten salat jamaah sing kanggo salat fardu, enten salat jamaah kangge salat sunnah. Wis pembagiane kali. Sakniki hukume masing-masing. Nek salat jamaah kangge salat sing sunnah, salat sunnah piye terangane. Niki hukume tetep sunnah. Mereka salatnya salat sunnah, jamaah ya dadi sunnah, tidak berubah dadi wajib. Wong salatnya sunnah, mboten sampai dadi wajib. Artinya nek salat dan salat jamaah tenggene salat sunnah niku oleh dikerjakno ijen. Salat riyo jamaah biasae. Tapi umpami enten tiyang uzur, napa jaga putrae sing sakit, wong tiyang sepahe sing sepuh, napa piyambake justru sing sakit ten griya, boten saged tindak ten lapangan ten masjid. Piyambake nglampahi salat riya ijenan ten dalem asal boten. Angsal, tapi nate juga. Terus salat tarawih. Salat tarawih kan jamaah. Umpama kok repot njaga anake sing cilik lagi panas utawa napa tendal. Akhire ngomong anake karo salat tarawih nang omah. Asal lho. Asal tetep sah, tapi enek. Jenengan nek umpama pun kadung tarawih niku, nek umpama mboten saged, nek iso ya jamaah, nek mboten saged piyambakan. Mboten napa-napa. Karena emang salat tarawih niku mung enten tenggene wulan Ramadan. Emang nek gak tarawih. Emang gak tarawih. Pun. Kemudian saat ini berarti hukumnya tetap salat sunnah. Salat jamaah tenggene salat sunnah hukumnya tetap sunnah. Dilakoni ijen boten napa-napa. Nah sakniki diwali. Nek ten salat fardu hukumnya napa? Nah niki ulama beda-beda, Pak. Oh, sing kula waos ten mriki memang sunnah muakkadah. Niki satu pendapat, memang sunnah muakkadah. Enten sing niki sing paling rendah. Sing paling rendah sunnah muakkadah. Sing tengah-tengah ndukure enten sing ngarani hukume niku mboten sunnah, tapi fardu. Tapi fardune namung fardu kifayah. Fardu kifayah niku kewajiban sing nek umpama empun enten sing nglakoni napa siji napa loro niku wis diarani menggugurkan kewajiban sing liya boten dosa. Nek kula ngarani fardhu kifayah niku fardhu perwakilan. Nek wis ten satu kampung niku pun enten sing jamaah, maka wong sak kampung boten dosa kabeh. Umpama nang kampung sing jamaah mek wong 5, jumlahe wong sak kampung wong 1000 umpama. Wong 1000, maka wong sing 995 boten kedosan. Mergo wis enek perwakilan sing nglakoni jamaah. Tapi sing oleh ganjaran fardu yo namung wong 5 itu. Ngoten lho, iku fardu kifayah. Contohnya jenazah niku lho, Pak. Jenazah niku sing ngurusi perwakilan apa kuwabe melok wedusi. Ya katungen mayite. Kuwabe wedusi keplek kabeh. Wong sak kampung brojok kabeh. Kan ya perwakilan to. Jenengan takziah kan sing ngedusi paling wong 4 wong 5. Sing liyane kan ya incang-inceng tok karo delok piye bayi ini kurang lah. Ngono tok. Niku fardu perwakilan.
Enten malih sing ngukumi luwih dhuwur Pak, iki ekstrem. Gini ku fardhu ain. Hukume wajib kangge siji. Wajib individual, mboten angsal diwakilno. Iki ekstrem. Artine nek nderek pendapat sing paling dhuwur niki, nek enten tiyang salat fardhu 5 wektu napa dhuwur napa asar napa maghrib, kok mboten jamaah, mboten sah. Nek mboten jamaah mboten sah. Kudu jamaah, boten. Apa to? Nek monggo kula waduh iki. Ngapa? Mboten kabeh wong iso salat jamaah 5 wektu. Mboten kabeh. Lho kok enten sing ngukumi ngoten? Nggih. Karena nek jenengan angen-angen niki ijtihad para ulama. Nek jenengan angen-angen kaya ani yo ana bener e. Mergi napa setunggal? Salat jamaah niku nggih boten namung dilampahi Rasulullah tenggene waktu normal, waktu sing tenang, tenggene waktu darurat sekalipun niku tetep jamaah. Nggih niku wayah perang. Kanjeng Nabi wayah perang niku tetep ngeken jamaah para sahabat. Salate dijenengi salat khauf tapi tetep jamaah. Saking pentingnya sholat jamaah, senajan to perang tetep ganggen jamaah. Niku setunggal alasannya. Nomor kali, Kanjeng Nabi niku nate ngancam para sahabat. Ngancam sahabat kumpul. Ayo kumpul jamaah. Wis, aku milih siji wong kanggo ngimami. Aku tak keliling kampung. Sopo sing nang kampung kok ana wong sing gak sholat jamaah, gak duwe uzur, gak duwe lara, gak duwe apa, kok mboten jamaah, omahe tak obong. Kanjeng Nabi nate ngancam wong sing mboten jamaah, omahe dia obong. Berarti sholat jamaah perintah niku nek enten ancemane berarti perintah wajib. Nek perintah kok mboten enten ancamane, cuma cerita ganjaran sami. Kanjeng Nabi niku nate disowani wong wuta. Terus matur Kanjeng Nabi, kula niki wuta. Walam yakun li qaidun yaquduni ilal masjid. Kula mboten enten sing nuntun tenggene masjid. Kula ijenan, urip ijen, wuta. Boten saged tindak masjid mergo boten enten sing nuntun. Fahal li rukhsatun, kula angsal keringanan boten. Kula tak salate ten griya mawon, ngoten lho. Kula tak salate ten griya mawon angsal boten. Kawitane kali Kanjeng Nabi, ya wis salat nang omah nek gak ono sing nuntun. Falamma lawan ketika dia berpaling kape mulih wis seneng. Wis seneng rek salate nang omah ae gak usah perlu. Niku nek krungu adzan berarti menunjukkan rumahnya dekat dengan masjid. Karena waktu itu mboten enten speaker, nggih kan? Ana wong bengok kok krungu, berarti kan omahe cedhak. Kali Kanjeng Nabi napa? Wajib tetep budal jamaah, wajib. Wong wuta mboten enten sing nuntun, krungu adzan tetep kengken jamaah. Lek ningali 3 alasan iki koyok-koyok memang sholat jamaah iku wajib. Serem Pak niku. Nek damel hukum kangge kita mboten damel ya. Lek menawarkan hukum kangge kita, nek hukum iku pancen Allah. Tapi kan saged digoleki kali para ulama. Menawarkan hukum kangge kita niku golek sing paling ringan. Tapi ulama piyambak niku nek ngukumi awake dhewe para ulama niku ngangge hukum sing paling abot. Ngoten lho. Nek kanggene menungso kanggene umat digolekno sing paling enteng. Lah sing ana wong siji. Lah kene napa kok sunnah? Napa enten dalile? Nggih. Kanjeng Nabi ndhawuhaken sholatul jamaati afdhalu utawa setunggal riwayat tafdulu min sholatil fardhi bisa batin wa isyrina darajah atau isma macam-macam riwayat. Intine artine sholat jamaah luwih utama timbang sholat ijen kacek 17 derajat. Jenengan angen-angen
Salat jamaah luwih utama timbang salat ijen. Berarti salat ijen iki dianggap apik napa mboten? Salat ijen dianggap apik mboten? Apik, cuma apian jamaah ngoten lho, bukan elek. Kebalikan dari luwih utama niku bukan luwih elek, mboten. Luwih utama niku konotan napa antonimnya, lawan katanya niku gak sepiro apik. Tapi jedhewine apik ngono lho. Apa maneh enek tulisan enek napa enek angka bisa bae wa isyina kacek 17. Berarti nek jamaah 17, nek ijen pinten? Setunggal. Setunggal itu dianggap mboten? Setunggal itu termasuk angka mboten? Termasuk. Nah, berarti gak sampai wajib mergo salat ijen iki jen tetep oleh ganjaran siji. Lah ganjaran siji ku nduduhaken nek salat iku hukume sah. Karena nek hukume gak sah gak mungkin oleh ganjaran ngoten lho. Para ulama pinter tenan. Makane kanggene kita kaum umat sing imane lemah, nggih imane derek kuat kaya wong biyen. Niki sholat jamaah hukumnya namun sunnah muakkadah. Sholat ijen tetep hukumnya sah. Tapi lek sing pengin luwih apik nggih nglampahi sholat jamaah. Oh. Niki derek masuk tata carane niki kula tasih bahas ganjarane niki. Ganjarane sholat jamaah mau macam-macam Kanjeng Nabi nek dedaken sholat jamaah. Tunggal sing mau kita pelajari salat jamaah niku luwih apik timbang salat ijen kacek pinten? 17 derajat. Lah wis dikandani 17 derajat kok tetep gak ana sing nyang. Padahal wong biyen-biyen iku sampe gawe pujian napa monggo jamaah sing pujiane lek wong biyen iku 17 derajat kangge sangune benjing dinten kiamat supados slamet dunya ngantos akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Muslimin muslimat monggo jamaah sholat ganjaranipun 17 derajat kangge sangune benjing dinten kiamat supados slamet donya ngantos akhir. Niku para ulama biyen Wali Songo termasuk niku nggih pujian mbah-mbah biyen sampe gawe ben ngajak wong salat jamaah kacake 17 siji karo 17 tapi kok ternyata tetep mboten kathah sing budal nang masjid. Mboten kathah sing budal nang jamaah ya wis wong iku. Mergo pikene apa karena 17 hoib. Mergo 17 niku namung keyakinan keimanan. Nggih mboten. Artine wong nek gak yakin gak iman yo gak budal. Oh pancen mboten iman mboten yakin endi 17 endi. Endi aku yo gak nimo. Mari jamaah yo gak oleh 17. Nah niku kan masalah niku. Benjing kan ten akhirat diparingi mboten saiki iki ngoten. Beda nek 17 langsung sakniki. Menungso niku kan senengane kesusu pengen dandang saiki. Padahal donya niku panggonane tandur benjing panene ten akhirat. Menungso kesusu pengen lek saiki yo saiki sampe nang akhirat. Nah, coba ketika saiki tepo budal akeh. Contohnya ngenten, para kiai nek damel contoh lucu. Jenengan umpama disanjangi saka desa. Pak, Bu, jenengan pikantuk BLT.
Nek BLT ini diterno nang omah jenengan namung teng dalem tok. Petugas desa sing teng griya jenengan namung pikantuk 1 juta. Tapi nek jenengan purun budal teng kantor desa jenengan oleh 17 juta. Ayo jenengan pilih budal apa nang omah? Nganti kecobu. 17 juta. Lah niku bedane niku mergo gak ketok. 17 derajat niku masalah keimanan. Keyakinan wong nek imane mantep, imane yakin, budal udan grimis budal. Mergo duwe iman. Gak duwe iman padang jinglang gak arah budal. Diadani bengok-bengok sampai intil-intile pedhot. Ujian sampai delewer dibaleni ping 200 yo gak budal-budal pancen gak duwe keimanan. Iman masalah keimanan. Oh, niku setunggal. Nomor kali Masya Allah. Tiyang niku ngapunten nggih. Lek dibandingaken enek wong salat jamaah arang-arang tapi sregep salat sunnah. Duha, tahajud sregep. Dibanding kali wong nomor 2 gak tahu salat sunnah, tapi jamaah 5 waktu istiqomah. Jamaah 5 waktu istiqomah. Kira-kira ganjarane gede budi. Gadean sing ganjarane jamaah istiqomah. Senajan ora tahu salat sunnah. Senajan ora tahu salat sunnah. Kaya napa? Nggih, karena salat jamaah tok iku wis iso nutup ganjarane salat sunnah, bahkan luwih. Ganjaran salat jamaah tok kula baleni. Ganjaran salat jamaah tok wis iso nutup ganjarane salat sunnah, bahkan luwih. Niki sing dawuh Kanjeng Nabi mboten. Contone ndamel salat isya kali subuh tok wis. Contone loro tok niki. Man shallal isya'a fi jama'atin faka'annama shallal lail nisfa. Wa man shallal subha utawa man shallal fajra fi jama'atin faka'annama shallal lail kullahu. Sapa wong nek salat isya jamaah kaya niki wau, maka dhek koyok-koyok berarti oleh ganjaran salat wengi separuh malam. Salat wengi separuh malam. Semalam suntuk niku lek ditotal kira-kira 10 jam. Semalam suntuk kira-kira 10 jam. Nek separuh malam dienggo salat tok berarti salat sunah pirang jam? 5 jam. Jenengan nate salat 5 jam. Salat tarawih ngongkon imame cepetan. Salat 5 jam. Jenengan masih salat tahajud lho, sak enek mboten sing tiyang salat tahajud sampai 5 jam. Ayo ngaco. Mboten enten kita salat jamaah ngenteni mepet-mepet subuh. Paling ya oleh 2 rakaat wis lumayan. Wis kaya-kaya wong apik. Lho. Terus nek enten tiyang sing salat subuh kok jamaah niku oleh ganjaran salat wengi semalam suntuk full 10 jam. Berarti nek enten tiyang salat isya jamaah, subuh ya jamaah. Berarti oleh ganjaran salat tahajud sak wengi setengah. Pak wis. Enek wong ganjaran salat wengi sak wengi setengah. 15 jam. Niku dibanding karo salat duha ditambah salat tahajud ditambah salat hajat istikharah dan apa-apa itu. Makanya kalau aturaken wong salat jamaah ajeng istiqomah, ora usah salat sunah oritek, niku jadi iso ngungkuli wong sing salat jamaah arang-arang tapi sregep napa sregep salat sunah kalah iki. Jimenangan wong salat jamaah istiqomah. Karena apa? Oh, abot saestu wong iso salat jamaah. Waduh. Gak kabeh wong sing saged. Makane Kanjeng Nabi dawuhaken, umpama umatku ngerti ganjarane salat subuh jamaah, pasti bakal nekani salat subuh masih yo berangkat. Terus kan umpama kok kita niku diparingi pirsa kali Allah, dibukakno hijab kita. Iki lho swargamu nek gelem salat jamaah subuh, pasti bakal budal salat jamaah masih yo berangkat.
Nasional mah loro-loro pritek wis pokoke berangkat saking gedene ganjaran salat subuh. Lah masalah kita niku ditutup napa niku mripate kena hijab. Nek mboten ngangge keimanan mboten saged. Nah, makanya monggo jenengan angen-angen piyambak jenengan milih piyambak aku tak salat sunah sing akeh nggih monggo. Tapi nek wong nek wis salat jamaah ajet niku gak salat sunah gatel. Mergo rintangan terbesar sudah bisa dilalui. Lah salat sunah tambah lebih gampang. Salat sunah karo salat jamaah niku wadotan salat jamaah. Artinya nek salat jamaah iso, salat sunah luwih gampang. Oh, tapi wong sing iso salat sunah gurung mesti iso ajeng salat jamaah. Boten salat jamaah wis. Masyaallah. Pun monggo umpama nek kula diundang khusus masalah rejepan kula terangno sing detail salat jamaah ganjarane sak manfaat-manfaate. Nah niki kita mergo ngaos masalah fikih tata carane, makane kita mboten kata-kata nek wae rejepan nek kula nek diundang gak diundang ya tak opo. Pun becek kula terangaken masalah niki pun waktune pun telas kata ada tanda-tanda. Niku tasik kali tok niku keutamane jamaah kok padha akeh. Monggo. Masalah jamaah. Nggih. Mas Bu. Nggih, Mas Bu. Nyusul salat jamaah ini kami pun salat jamaah udah misalnya maghrib udah dapat 2 rakaat. Nggih. Kita ikut jamaah sampai salam itu apa itu termasuk jamaah, Pak? Oh, nggih. Nah, niki. Salat jamaah mangke nggih enten istilahe makmum niku enten istilah muwafiq, enten istilah masbuk. Nenten mayoritas ulama. Nenten madzhab litune niku enten tambahan setunggal malih. Tapi boten sami. Mangke apa sing intine enten kalih pembagian makmum masbuk mayoritas ulama. Masbuk kalih muwafiq. Napa bedane? Muwafiq niku sing iso nyusul takbiratul ihram. Atau makmum niki saged menangi maca Fatihah. Sehingga nek rukuk bareng karo imam. Karena batas ini kita rukuk. Mangke batas yang disebut makmum masbuk atau muwafiq niki tengere tenggene ruku. Nek saged ruku kali imam, maka sebutannya muwafiq. Nah, nek sing ketinggalan masbuk niku jenise nggih macam-macam. Enten masbuk niku dalam hal rakaat. Nggih niku ketinggalan siji, ketinggalan loro niku lho sing jenengan aturaken lho. Enten ketinggalan niku gerakan. Imame wis tutuk sujud, dhek jek tas takbiratul ihram. Padha-padha rakaat pertama niki. Tapi sing imam wis sujud, sing makmum nembe takbiratul ihram niki nggih disebut makmum masbuk. Konsekuensinya nanti beda-beda. Nah, saniki sing jenengan tandhaken sing ketinggalan rakaat. Enek imam pun sholat 2 rakaat. Berarti menuju rakaat ketiga nggih, jumenengi rakaat ketiga. Makmum masbuk citas dugi tik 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 Allahu Akbar. Piyambake oleh rakaat pinten? Mas Basbu. Setunggal. Makmume oleh siji, imame wis oleh rakaat ketiga. Apakah disebut jamaah? Tasih. Disebut jamaah kapan? Gini ku sampai imam salam. Sampai imam salam. Maka si makmum masbuk niku senajan kok ketinggalan rakaat, niate tetep makmuman lillahi ta'ala. Tetep hukume makmuman. Cuma batasi makmumane dhewe niku sampai salami imam. Mergo bar salami imam piyambake wajib nambah pinten? 2 rakaat dalam kasus niki wae nggih. Mergo piyambake kan mek iso jamaah nang 1 rakaat. Tetapi hukumnya tetap jamaah, tetep. Tapi yo ganjarane ra padha sing melok jaket 3 ora padha. Yo cara 17 yo didum 3 lah. Mek oleh 9 mbok pira. Masyaallah nggih, mangke jenengan kula critani.
Wae cerita masalah jamaah wae setunggal mawon. Para ulama niku Pak nek ketinggalan jamaah situ mawon, situ gak jamaah. Mergo kerepotan utawa enten udzur, dugi masjid ndonga musala gak wis buyar wong-wong. Niku sing diucapno pas wae wong-wong buyar wis gak ono sing jamaah, wis mulai kabeh. Piyambake sing diucapno napa? Ketemu wong sing mulai jamaah. Dek kabeh budal, wong-wong wis mulai. Niku sing diucapno napa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iya tenan. Karena mereka yang nganggep kehilangan jamaah itu podo karo musibah. Podo karo musibah. Bahkan nek kehilangan siji jamaah, mboten gak salat, tetep salat. Cuma gak jamaah. Niku getone 7 dina 7 wengi. Getone 7 dina. Jenengan nek gak jamaah getone. Ora. Biasa. Wong gak salat biasa naudzubillah. Para ulama niku nek ketinggalan jamaah setunggal salate ijen niku getone 7 dina 7 wengi. Nek ketinggalan sak rakaat kaya jenengan wau ketinggalan sak rakaat utawa bahkan ketinggalan takbiratul ihram ga iso maca Fatihah bareng imam niku getone 3 dina. Sampai semono nih karena ngerti ganjarane keutamaane salat jamaah sehingga nek kehilangan gede enten ulama niku ketinggalan salat asar jamaah, mboten ninggal jamaah, mboten ninggal salat lho iki. Ketinggalan jamaah ngasar mergo kerepotan nang sawah. Niku pas mulai teng sawah piyambake menuju masjid, wong-wong wis balik. Niku padha muni innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Terus napa sing durane? Ushidukum alayya an atasaddaqa hadiqatan lil masakin. Seksenono mergo sawahku ngrepotno aku sampai ketinggalan jamaah. Sawahku mang tak sedekahno kabeh. Ayo. Kerepotan nang sawah itu sampai ketinggalan salat asar jamaah. Niku sawahe disedekahno. Nah, jenengan repot sak rombong wani nyodakono. Ngapain? Gak podo. Makanya Masya Allah para ulama kita mungkin betul sakit tapi kita berusaha niru. Ojo sampai terus diulang biyen pamboten. Podo mawon cuma awak dhewe kok niku. Pun wonten mawon benjing kontrakan masalah tata cara. Subhanallah. Ada standar kemarin sekarang Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.